Alhamdulillah sampun sowan menika Mas Klitik kalian Mas Kluthuk. Dasare dalu menika sangat istimewa. Alhamdulillah. Jenengan rawuh busanane wah jan Prabu ketok resik. Dasare Mas Klitik piyayine putih, ngagem apa kuwi jenenge surjan sing rasukane warna putih, nyatane dadi lan edi penine kaya ngono. Nggih sedaya menika namung nut lakuning tetembungipun piyayi-piyayi ingkang sampun dipun tanamaken. Nggih. Sampeyan niku anu, lek piyayi putih ngagem napa niku beskap warna putih ngoten niku ketok resik tenanan. Ing paningal panjenengan nggih. Nek Mas jenengan wong ireng iso gawe putih jan kaya madu mangsa. Nggih ampun sia-sia ajeng kados pundi menika lak nggih. Nyuwun pangapunten lho Den. Panjenenganipun nggih sedaya menika nut lampahing crita. Ngoten lho. Mboten kula nyuwun prisa. Nggih dawuh. Penjahite jenengan iki sinten? Nggih tasih keluarga piyambak. Lah jenengan teplek apik. Lah lho kegeden iki lho. Sampeyan iki lak wis tak kandhani, paling tidak ki menyesuaikan ya ngewehi ukuran ngono lho. Paling ora nek tangane kedawan, nek kowe ora gelem diukur ana ya tanganmu terke ning Ponorogo. Ngono. Wong dijak kekandhal kok iso bingungke wong. Nggih nuwun pangapunten. Sedaya menika lak namung nglampahi to Mas. Nggih lho disawang YouTube ora penak, pelawak ngangge daster lho ora. Niki yen kula dandani apik kaya kula becik. Njur mangke lak sedaya mboten wonten ingkang ketawis awon. Nggih, dados kudu ana sisi baiknya dan sisi jeleknya. Sisi baiknya teng kula. Sisi jeleknya. Niki lho. Dadi adil, ngoten lho. Janipun nggih kula dandani apik niki. Nggih ming laire ora kalungan usus ngoten mawon. Ya kalungan usus tapi usus kirik lho aku biyen. Ya aja nesu ngono wae kok nesu ki lho. Nyuwun pangapunten Gus. Nggih. Alhamdulillah mundi dawuh saking Eyang Tama. Leres. Kasengguyung keng putra sedaya dalu menika ngawontenaken tasyakuran. Nggih. Mengeti ambal warsa beliau Eyang Tama ing tumuju wonten ing yuswa ke 80 taun. 80 tahun. Nggih, 80 taun. Niki mugi-mugi kemawon yuswa ingkang sampun dipun lenggahiyang. Insyaallah saged awet momong putra wayah sedayanipun. Insyaallah sekali melangkah sedaya putra lan keluarganipun pinanggih berkah lan barokah. Allahumma amin. Niki lho Mas. Kula panjenengan niku dipun kanthi pun paringi mandat sebab menapa beliau niku klasik. Ngoten lho. Yainipun nggih klasik. Mula kula kalih Mas ingkang dipun dawuhi kaya-kaya kepanggih kalian mbah kula utawa kakung kula. Niki wau nggih. Ora ketemu karo wong liya ngoten rasane nggih. Mboten. Mula Mas kula kandhani iki acarane apa sampean ya kudu ngerti. Ya wis lho. Kok mbok degek-degeke apa? Ben ketok gagah ngono apa? Ya klambine gedhi ben ketok cilik. Loh, ora paling tidak kan tahu. Ya roh lah, pokoke bangga seneng aku bengi iki. Pripun? Ya silaturahmi karo warga masyarakat kene. Lah nggih, iki lak ulang tahun. Ulang tahun Mas saya. Nggih. Nggih. Ambal warsane Yang terus sing wis adat lumaku terus ndongake apa yen mantene lak selamat menempuh hidup baru. Lah ya. Ya lek ulang tahun niki ya meng ndongakne biasa to, Bos. Muga-muga panjang umur. Kuwi apik. Tapi yo aja dawa-dawa. Lho. Kepiye ta iki? Penak dongamu iki. Lho ning dindingkon iki lak mesti mugi-mugi panjang yuswa nggih Mas. Lha ya. Panjang umur ning mung sak madya aja dawa-dawa. Lah terus. Mergo lek dawa-dawa ki besok bakal nyiksa raga. Kok iso tekan kono? Lho iya. Ndongak niki panjang umur sak madya, aja dawa-dawa mergo nyiksa raga. Umpama kowe sing ulang tahun, kowe tak dongakne muga-muga panjang umur adalah umurmu ngantek 180 tahun. Kamangka menungso ki secara umum fisik itu semakin tua akan semakin berkurang. Leres. Kowe 120 tahun wis ngepleh-ngepleh tenaga wis ra enek turu ning amben. Delah muga-muga kowe ngantek 180 tahun, kowe sing 60 tahun lemah-lemah tok. Priya bosok kowe. Iki jane kepiye? Ya ora? Ya ning ya bener. Lah iya. Bener. Dongak iki panjang umur mung sak madya, aja dawa-dawa mung sak kuating raga. Loh, Brak. Go. Nah, Bapa
utama yang tama. Muga-muga ya panjang yuswa mung sakwating raga ben besok ora bakal nyusahne keluarga. Loh, lha iki lho kok omongane cetha iki panganane apa bocah iki? Iya. Apik lho kuwi. Loh, nggih lho Mas. Berarti padha sing mbok omongke antaraning jodoh rejeki pati. Derajat marang sumindening Gusti. Nggih to Mas. Berarti padha. Apa kuwi? Rejeki ingkang nibani, ya ta? Pati ingkang mangerteni, jodoh ingkang maringi kuwi lak dumununge wonten Gusti to Mak Cange. Leres, nggih. Berarti sing mbok omongke ya padha. Tegese apa kuwi? Lho. Rejeki sing nibani berarti lak Gusti Allah sing maringi. Kuwi salah kuwi. Lho kok salah meneh iki lho. Lah jarimu mau ya manut aluring raga. Kabeh Gusti sing maringi ning menungso diwajibne budidaya. Lah iya, rezeki sing nibani. Lah lek menungsone ra kerja, ayo ning omah tenguk-tenguk Gusti sing nibani bosok kowe. Ora kerja ya bener to, Pak. Iya ora? Doa ya usaha. Ya doa ya usaha. Doa karo ora mung jagakne nibani rezeki saka Gusti. Lah lek kowe men jagakne kaya ngono, eleh rezeki sing nibani Gusti lho. Kowe tengok-tengok ning omah ra metu, 3 wulan tak jamin kuru bongko kowe. Ki jane dulur apa musuh jane? Lho, dulur ya dulur, tapi secara adu argumen oke Mas ayo. Loh, berarti semua itu ada jalurnya masing-masing. Iya lho. Kudu budidaya, kerja, ben oleh dhuwit sing barokah. Orang gegem tangan. Orang gegem tangan. Wah, cocok berarti iki. Iya. Lho lho, rungono. Kudu begar. Ya ora. Wah, lah kowe mbleset. Dadi Iyalah. ora kok kudu Gusti sing nibani Oh, ora di tengok. lek rezeki kudu nyambut gawe, budidaya. Wong ubet bakale ngisong liwet. Iso ngliwet. Gremat-gremet Waton selamat, griyak-griyak. waton kecanda, Alon-alon. waton kelakon. Apik iki. Wong Jawa ngono kuwi lho Mas. Pati ingkang mangerteni. Berarti Gusti ingkang mangerteni pati kula lan panjenengan antarane umur kuwi mau. Pati Gusti sing mangerteni ning menungso kudu ngati-ngati. Lho. Lah lek kowe mung jagakne Gusti sing mangerteni, eleh kowe nyabrang ril. Paribasane kowe ndek prinsip Gusti sing mangerteni. Lek niate mati aku yo mati, lek niate ora yo ora. Kowe nyabrang ril pasane 10 panggah bongko kowe. Wah, lah iya. Nalar lho. Iya ora? Masuk akal. Ayo aja masuk akal yo iwang ngono. Ora kok ngewangi sing bener omongane Masmu kuwi Lah nek sing pancene. bener iki nyapa dadak ngejak aku barang. Lho, kowe pancen nggih blong-blongan ditek-itek ning kene iki badhamu. Kowe lek ngomong Iya, Gusti iya. sing mangerteni, Nggih. kowe nyabrang ora tan gedhe kono. Nggih. Eleh rasa dadak noleh ngiwong noleh nengen. Gusti Allah sing mangerteni patimu. Kowe nyabrang ndelujur ae. Ayo, lek ra tabrak bres jaya ra pedhot dasmu kowe. Bres. Ya ora. Ora. Iya. Dadi iki pati iki Gusti Allah sing mangerteni, menungso ya kudu ngati-ngati. Ya nek menungso ora iso kok nyabrang blunus, nyabrange menungso mesti tolah-toleh. Betul atulen lho mripate ning ngarep kok. Lah nek samping. Pitik kuwi. Karo jaran. Iya. Ya ora? Iya. Lah iya. Berarti nek antarane rezeki. Rezeki menungso ya kudu budidaya, pati iki menungso ya kudu ngati-ngati. Berarti sing ketelu jodoh ingkang maringi padha karo Gusti. Tegese apa kuwi? Wong kuwi nek wis jodoh arep lenggah ning kuwade mesti ketemu marang tresnane. Sing ngomong sapa tak tapokne lambene kuwi. Loh. Ngene lho, para sepuh aku ngewangi sithik, ora Sinten? ngewangi ora. Ngene. Sing jenenge jodoh ya, nadan dipalang ana segara jembar. Nah. Gunung Dura kaya apa Nggih. yen pancen pangeran memastikan itu lamun dadi jodoh, Nggih. ora bakal kurang dalan. Jodoh tetep pangeran ingkang Berarti nempake. dadi jodoh mesti lingguh ning Kuwade. Wade. urung mesti. Nyatane akeh wong lanang wedok dadi jodoh lingguh ning kuwade saiki ya pegatan. Pegatan tik piye iki? Lah mbuh urusane dhewe. Kok teko aku. Nggih napa mboten? Heeh. Lah nggih, urung mesti lek jodoh kuwi lingguh ning damparing keprabon utawa kuwade sing darani jodoh. Urung mesti sing darani jodoh kuwi besok bakal digawa tresna siji lan sijine nganti tumekaning pati. Lho. Nggih napa mboten? Nggih. Jodoh ki urung mesti, Mas. Nyatane pacaran enek lek 5 tahun, nyatane ya ora dadi ya enek. Kuwi sapa? Ya ora? Pacaran 5 tahun ra dadi. Oh enek. Sinten? Aku. Waduh. Katane yo aku iki pacaran 5 tahun ora dadi ya enek. Karo bocah ndi? Loh, cah tulung agong lho. Lho. Lah gene ra mbok teruske. Wis dipek karo wong liya. Lho. Lho kuwi omongo sapa iki lak streaming. Dalang lho. Lho, dalang ndi? Jawa Tengah. Lho. Lah terus sing mbok mantan pacar sapa? Nang kene wonge. Lho. Lah ya sapa kok iso? Iki lho.
Oh, iki njledek iki guys ya. Sing ngomong jodoh sapa? Ya, ya. Nyatane pacaran 5 tahun ya ora dadi. Masyaallah. Nyatane ya ora dadi bojone Mas Cahyo tadi. Lah ya mesti ngono. Ora bakal jenis sinden kondang ayu kaya ngono rabi karo gemuk. Lho. Ah ya bener, Mas. Apa elek kok wis ninggal gemuk malah oleh stempet. Stempet iki tempet raimu kuwi. Dalang padane stempet. Lah wong pyaine putih kaya oleh setempet iki lho. Stempet rek. Stempet kira anyar ya putih. Kowe ora bleset. Kowe golek contoh liyane oleh. Ning aja nyampluk karo keluargaku. Saya sampean perkara jodoh ngomone bedane jodoh karo bojo monggo. Ning ora usah nyangkut-nyangkut keluargaku. Kula niku lek ngewehi contoh wong liya niku sak kala niku ya lek wong liyane iki trima, lek tersinggung. Sekarang ada undang-undang IT utawa penyinggung perasaan orang lain. Perbuatan tidak menyenangkan. Perbuatan tidak menyenangkan. Ya ora Mas. Kene mboten. Ada undang-undang perbuatan yang tidak menyenangkan. Kuwi ana undang-undange. Enten undang-undange. Daripada saya nggawe hal yang seperti itu contoh wong liya, lebih baik kan saya memberi contoh saya sendiri toh Mas. Ya bener. Dadi undang-undange apa? Aku dhewe. Perbuatan apa? Tidak menyenangkan. Nah, mongko kowe menyangkut Bu Gesi, mongko aku wis rabi karo Bu Gesi, anakku wis 4. Kowe nyenggol Bu Gesi padha karo perbuatan yang tidak menyenangkan untuk diriku. Nah iki, kata-kata pasal sampean kena iki. Kata-kata iki lho. Apa? Kata-kata yang tidak menyenangkan iki berarti garis besarnya jenengan iki cemburu. Loh, upamane cemburu ya memper wong kuwi bojoku kok. Lah iya, lah nek wis dadi hak jenengan nyapa sampean lesu? Lah pancen dadi aku, kenapa kok ungkit-ungkit mau nyatane masa lalu tur kuwi rong kelakon. Kowe nanti kowe. Aku tak ngalih kuwi urusanmu wong loro kok. Aku ya tak golek gandengan liya ngono lho. Biyen iki combene ya kowe lho, combene. Lambene elek. Ngene mboten. Kan kowe contoh kula dhewe, Mas. Ketan ya ketan. Ya ta? Lah ya. Heci ya heci. Lah ya, heci. Mantan ya mantan, saiki ya saiki. Ngono lho. Tidak perlu harus mengingat hari kemarin. Yang perlu kita ingat hari sekarang. Karena kemarin adalah kenangan, hari ini adalah tumpuan, besok adalah jawaban. Ngono lho. Karepku ngene iku. Nah, aja nesu. Sampean ki nuwun sewu. Ini Eyang Tomo itu menginginkan situasi yang membahagiakan. Lah ya aku mau contoh iki bahagia lho iki. Bahagia iki. Bahagiamu apa Jajan? Lho ketemu karo mantanku bahagia. Lah balik rono to. Mongko karo adike wis diarahne ngrembug Mbah Tomo lho. Kenapa nyerempet-nyerempet ngene Bu Gesi? Mongko aku wis anak-anak papat sing siji melu rene. Lah nganti kaya ngono kuwi lho. Nyuwun sewu Mas Yoyo. Nyuwun sewu pun stop. Ndak usah. Kowe milih ndi? Ayo. Lek milih aku sesuk nang Solo, lek milih Kluk ya sesuk nang ngono, Baben apa nang Gudi kono. Ayo. Wah, jenengan niku kejeron kok, Gus. Lah kuwi ngatasi ora dibelani kok bojone kaya. Anu panjenengan dawuh mawon. Kula belani, kan gawe parian riyen. Klemben-klemben roti-roti. Wis tau. Biyen-biyen saiki ya saiki. Kulino. Jenengan iki ngasih peluang dulu to, Gus. Cemburu. Kowe ora gemedhe ndasmu. Ah kepiye-kepiye iki nek jeneng ini lak wis sampean ki nerak pager rahayuning liyan. Sing nerak sapa? Iki kan pengalaman yang dahulu. Ya paling tidak kan histori yang kemarin jangan sampai kamu keluarkan di dalam pagelaran. Tapi yang buka Facebook mesti metu ya. Buka Facebook? Iya aku mbiyen dolan. Iki lho. Ning ndi, Bos? Ning Delopo mangan bakso karo Nyapo kan Delopo bareng kok iso. Masane nyun pangapunten lho, Gus. Saiki lho diklarifikasi Bu Gesi. Mergo sing mirsani iki ning YouTube barang Piyai Ewon lho Bu Gesi. Apa sampean nate gandeng karo wujude Super Tetra ngono kuwi? Ayo terangno. Ya iki lera enak, iki enak lho. Kok kelone aku Super Tetra. Lah ngopo? Nyatane oleh ya Dumek asine. Dumek ku obat gatel e. Padha ae kok iso. Biyen piye Bu Gesi asline piye? Men ora kemlelet kluthuk kuwi ora. Jujur mawon iki nggih. Jujur, Pak. Jujur. Jujur yang awakmu yang. Nyelukmu iki kaya ngono. Rupamu kaya wit jati ngono sok. Timbang rupamu kaya tisu magic ngono. Gau nggih kuwi. Jujur lho, Pak. Tapi aku ya sungkan iki dipresani Pak Hariwur. Oke lho. Panjenenganipun rawuh mriki. Oh, Bapak Hariwur rawuh. Nggih. Nggih. Ora perlu sungkan diatur iki. Kan ora mungkin ta awakmu gandeng karo kaya ngono kuwi ora mungkin ta. Dadi terangno, men kuwi ora kegeden rumangsa. Ning panjenengan lek kula jujur mpun duka lho nggih. Sampun nesu. Lek kula jujur panjenengan sampun duka kalih kula. Ya mbuh engko.
Nyatane piye? Riyen to Gus jenengan nglenggono riyen. Biar tahu duduk perkara nanti bisa diklarifikasi. Iki sumbere permasalahane kakangmu kuwi lho. Kowe kan iso golek dagelan liyane ya Pak Bak ya teko nang kene. Nyuwun pangapunten Mas. Panjenengan kalau ngendikan ngoten saya tidak bisa menerima. Lah ngopo? Apapun bentuknya kalau namanya grup itu harus solid. Terus harus solid. Pertanggungjawaban kita membuat satu grup itu harus senasib serumpun sepenanggungan. Solid. Ning kudune lak kowe iso ngarahke to kaya ngono kuwi. Tidak bisa. Biarpun ini sejelek apapun tetap saya pertahankan. Sebabe. Yo, aku mbiyen yo nutupi dhek yo. Nah. Piye to? Kok nutupi aku? Lah yo kenten ngiler to cangkemmu. Nutupi apa? Wis tuwek barang ngiler sih anu. Sariawan. Sariawan opo kecilik kowe ngileran lo. Ketoke ganteng anggere mau. Aja guyon. Bu Kesi ayo. Eyang Tama ki Arek yo. jauh Bu Kesi, ayo. Nggih, nyuwun sewu Mas Cahya Kuntadi. Menawi lepat kula nyuwun pangapura ya, Mas. Kaya bodo ayo. Nggih. Sejatosipun pancen rumiyin nalika kula tasik SMA. Ya SMA. Awakmu. Kowe meneng sing ngomong ben iki ora melu ngoceh ae ora. Ayo. Kula nate gandeng asmara kalih Mas Kluthuk. Riyen kula jaman liburan wonten Ngentrong, wonten Pantai Popoh mrika kalih Mas Kluthuk dipapak wonten griya kula. Dadi sampean ya romantis mlaku wong loro ngono. Bu Kesi, sampean ya mlaku gandengan wong loro ngono. Inggih, Mas. Masalah lek disawang paduan mesti kaya widodari nggo trima sampean. Mboten menapa-menapa. Kan aku mbiyen ngene lho, Pak, mikir kaya ngene iki. Dadi pacare dagelan, rumangsaku besok dadi bojone dagelan kuwi uripku mulya, ayem tentrem, senadyan to Mas Kluthuk. Lho, piyayine kan nyuwun sewu, ora pati mbejaji. Rupane kulite ireng. Terus Sing rapati bejaji mbok diomongni lho. Kulite ireng nyuwun sewu, wajanipun radi mancung. Neng saestu kula niku malah seneng. Mergo napa kula mikir, uripku besok bakal slamet selama-lamanya. Bojoku ora mungkin disenengi karo wong wedok liya mergo sing rupane ala kaya ngono. Neng aku asline ya seneng karo dheweke Mas Cahya. Nyuwun ngapunten nggih, kula gandeng sampun 2 tahun riyen kalih Mas Kluthuk. Rungokno. Wis to ning kono ae ora usah ngendi. rene kowe pancal raimu ngene. Terus, Bu Kesi selama 2 tahun nih yang kamu lakukan apa saja? Loh, Bu Kesi duduk kowe, Bu Kesi lho. Wah, ora. Keprok ora. Iki buka-bukaan los lho, Bos. Sing nang pantai lho. Sing nang pantai rong dina rong bengi ya. Sampai kena angin laut masuk angin terus tak keroki metu nomere iki lho. Sepo. Rumangsamu kok arepe golek nomere kok. Mbok kerok gegere ngono. Loh, kula senadyan to kalih Mas Kluthuk menika gandeng 2 tahun. Ning cara pacaran kula niku pacaran jarak jauh. Jadi ora tahu ketemu. Ora tahu ketemu. Lah, berarti ora tau ketemu kowe. Loh, Ngono ning gleleng kowe, kok kemplelet kowe? tapi video call. Iki tahun piro rong enek video call tahun semono iki. Video truk. Kale ra enek, ganti truk kok biasa. Video truk biasa. Bangsamu. Lambene elek. Apa ada video truk iki lho. Lah sik ora enek call truk enek iki. Ayo. Keten lho Mas Cahya. Enek Mas Is lho ning kene. Ayo, Mas Koko. Pare es lho. Ya ta. Iki ta wangi. Wis ngileran. Iya. Ora tahu bener iki. Lek mbok celuk Mas liyane iki malah lek aman iki malah mbok celuk Mas Wondo. Lah Malah dijak mancing kok malah. Yektosipun lak namung bumbu. Nah. Tidak ada kenangan sebagai umat dipun Gusti. Nggih, Bos. Kabeh menungso kuwi mesti nggawa kenangan. Terus? Mula kenangan sing elek ayo ditinggalke, kenangan sing apik ayo digedhekke. Nggih ngoten niku. Mula kaya dene keluarga besar Eyang Tama. Nggih. Ini mempondasi dengan kenangan-kenangan yang
menanamkan dengan penuh kebahagiaan. Betul. Mula putranipun Mas Kris dan sedaya putranipun menika hobine off-road. Nah, menika Off-road ya apa? Off-road. Apa ngene iki apa? Numpak jeep lho. oh dadi olahragane off-road ya? Off-road Nek bojomu olahragane apa? outbound. Pemajat tebing. Ora. Lah outbound ki lak menek nggon tebing. Outbound ki out ki metu, bon ki utang. Dadi bojo ki hobine metu golek utangan. Wong karo BRI di backlist bisa. Saiki wis dibuka. Mangsane. Mulai yang ke-80 tahun, Gus. Nggih, leres. Insyaallah Eyang Tomo Nggih. tansah pinayungan berkah lan barokah. Amin. Ridho saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin, Insyaallah dalu menika ngentekke ragat golek nikmat Leres. ben adoh saka laknat slamet saking donya akhirat lan mboten kesupen nyuwun syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki lho Gus, mula sedaya namung ngalah berkah. Nggih. Yen wis kabeh kuwi kedadian kaya ngeten iki, ayo menanamkan persatuan dan kesatuan untuk menjaga keharmonisan di dalam menjalin silaturahmi dan persaudaraan. Leres. Ngoten. Nah niki ngeten gandeng Nggih. panjenenganipun Bapak Hari Leres. Wuryanto rawuh. Nggih menika Bapak Mongko adatipun panjenengan menawi rawuh teng pagelaran nggih. menika klangenanipun nak mesti caping Caping gunung. gunung. menika termasuk bapak kula, Pak. Sapa-sapa kok bapak iki lho. Mbok yo piye to? Wong ki saiki aja sok ngaku-ngaku. Loh, aku Akeh wong sing ngaku-ngaku njur tundane malah njlungtrungke. Ngene lho, Ambok ngomong apa anane wae. Pak Harimur ki kaya aku ki kaya Bapak Harimur kaya bapakku. Nggih. Tapi Pak Harimur ki mbuh ngaku-aku anak, mbuh piye aku ora mudeng. Tapi kan ada ikatan hati. Tapi secara hubungan saya kali Pak Harimur itu ada hubungan emosional, Pak. Oh, berarti cara leh nresnani yo tenanan. Enggak. Rasane cedhek ngono ya. Nah. Mboten hubungan emosional tuh Pak Harimur lek petuk kulon niku kudu emosi mawon. Dadi kudu nesu ngoten dadi. Ora nesu piye wong dalang wae nesu karo sampean kok. Kok jemene kok dalang bojoke mendine nesu karo aku. kok. Berarti Apa? leh mung gandeng kurang. Tahu tak culne malah nyolongi apa-apa. Ngomong ya. Kok iso. Cobi pripun, Gus? Lah niki wonten dawuh saking Nggih, Pak. Hyang Sutomo. Nggih, Pak Tomo. Saking Mbakung Sutomo. Ya. Mbakung menika. Nyuwun lagon caping gunung. Menawi pareng dipun tembangaken kalian Bapak Juwari. Wah, siap. kaget tak kira lek debet tebakan kala Bapak juru kunci. Juwari. Mas. Mbok yo seniman ki sing anu lho, sigap Ya tanggap ya, lah yo kalau dengan situasional ngono lho. kalau ketanggapan. Pak Juari mawi renan penggalih dipun aturi Nggih, tindak. monggo Siap, dipunaturi. siap. Nggih. Sampean sing wis pirsa. Eh? Pak Juari diaturi tindak saking Sasana Palenggahan. Monggo dumateng Pak Juari. Seniman kok monggo tok iki. Kunjuk dumateng panjenenganipun ingkang ngamuku gati. Nah. Kaya MC tenanan ngono lho, wibawa. Kunjuk Tata bahasa gedekne toh. Masyaallah. Sing wibawa to. Kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Juari. Kunjuk dumateng Cengkoke lho, cengkoke lho. Kurang gedhi. Kunjuk Mikir cedhake. kunjuk Nah, ngono. Gedhekke sithik Mas ben ketok ngeng. kunjuk Iki mendekati base ketok. Coba sedikit lagi. kunjuk Ya iki lho. Cedhake mikir gedhekke suarane. har Alah kok iso. Natap mik lho. Untune natap mik lho. Lho kuwi sing salah dumike, contonge. Kok iso. Layak mik kuwi tayang kabeh lah kaya ngono. aku nggo mic dhewe lho aku nggo mic dhewe nyadari ora teges keminti ora nyadari aku Nyadari pripun? ababku ora enak Ayo coba. Panas-panas melaku nggih hormati Pak Juwari. dumateng Pak Juari Nggih. mugi-mugi panas-panas kalih mlaku Nggih. Kowe iki jan salah ngene lho. Ayo tak wari. Nuwun kawigatosan kunjuk dumateng penyanipun Bapak Juari kasuwun jegar Kasuwun saking jegar Sasana saking Palenggahan Sasana kaderekaken Palenggahan ungelipun panas panas mlaku mlaku. sedaya para wira Sedaya para pradonga wira sampun pradonga cemawis mugi-mugi ndadosaken renang penggalih sedaya pamiarsa ingkang rawuh ing dalu menika sedaya bapa lan sakeluarga ing benjang sageta dados tumujuning para pinisepuh aku bakal iso ora tau dicet kota Tek ora kek omong dhewe ora ngono.
Aku iso aku. Aku iso. Maka Bapak Juari. Panas-panas mlaku gitu. Dherekaken kanca-kanca para wira pradangga, ya. Ya. Aku iso ketutne ya. Ya. Madiun. Bareng-bareng Bapak Ibu menaiki Kyai Madiun mesti apa kalian tembang menika. Maka Pak Juari, maka. Yuk. Panas panas Laku. orang tua payung sedang diseret lama ame lampu Surabaya geger ngusine Madiun Jakarta janji rukun tetap harmonis. Matur sembah nuwun. Pak Juari. Leres. Dawuh saking Gus Eyang Cahya, Eyang Nggih. Tomo, kasuwun kersa caos pisumbang swanten. Ngoten. Nggih. Nggih. Nggih, nuwun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu para tamu sedayanipun, Bapak Ki Dalang Cahya Kuntadi Nggih, sak nggih. kukuban. Alhamdulillah paring wekdal nderek nyengkuyung regengaken pamuntut saking Bapak Sutomo Nggih. ingkang dinten menika ambal warsa ingkang kaping 8 dosa. nggih. Nggih, mugi-mugi tansah binaringan sehat, Amin amin amin. putra wayah sedaya Ming. sehat, Amin. paringi rezeki ingkang kathah berkah barokah kangge Amin amin. ngibadah. Alhamdulillah, Nggih. alhamdulillah barakallah. Pak Juari, Dalem. ingkang bawa panjenengan nggih. Ngoten. Nggih, ingkang Nggih. jengkleng kula kalian Mas. Nggih. Nggih. Ming. Nggih. Nggih, sewu. Nggih. Miming. Ngagem pendamping menapa piyambak? Nggih. Bet piyambak mawon. Oh ngaten nggih nggih nggih. Malah gobias mengki. Nggih. Mboten napa-napa wong Nggih. sok kala lak mesti butuh penyemangat. Nggih. Dijengkleng napa mboten? Jengkleng Oh mawon. nggih no. Oh nggih. Jenengan ingkang bawa ingkang jengkleng kula Pak. Oh Pak. nggih, nggih nuwun sewu. Prayogi menika. Sketchup. Saben bengi Ping. nyawang kona Oke. Menawi panjenengan mirsani Mas kula nggih pon dene remen penggalih panjenengan mboten Pak? tetep Pak remen mawon. Alhamdulillah. Dateng Katon, sinten mawon remen. Mekaten ugi kula Nggih. ugi remen kalian panjenengan Pak Juwa. Anu, Leres. sok anu ngunjuk jamu mboten Sinten panjenengan? jamu? Iki Nggih, sok. kagem napa raosipun napa raganipun Pak Juari. Nggih. Sok ngunjuk nggih. Sok ngunjuk. Ah, niki mumpung enten Mas. Nggih. Mbok bilih panjenengan ngersakaken cem-ceman dagelan saged panjenengan beto mangke. Ngoten. Nggih. Cobi Niki pundi? lebokke toples sok. Betul apa mboten? Nggih, kula dhewe wingi dicem seminggu malah kulit kula glodok. Ladalah. Ten. Ladalah. Menika lasada kok ladalah. Lasada kok ladalah. Niku banyolan kula lasada. Nggih. Ming. Yen memajang Nggih. Nah, ngene nak. mung karo Sing dhuwur. janur kuning. Sing dhuwur. Ya. Wuh. Kok ora
tengah lentuh tok ki lho kok iso. Wis benake jarik gemagus lho model saiki. Mbok sing los ngono ora mriyayi ngono nyapa to? Kok iso. Ing atase jarian ning ngisor nggawe kaos kaki ireng. Pancen yo kulite ngene. Lasada, nggih, senes ladalah. Kene lho kowe nyapa to ning ndi nggone ombo Pak Juari itu sudah papan kok iso. Kembang wae waton. Kowe mbok tangeti. Kowe iki malah kaya wergul kok iso. Ben kaya padi kucing. Padi kucing mbahmu kok iso. Ya wis. Ya. Nih, Pandu. Oh, mantep tenan iki. Oh, awit. Siap. Iya. Nuwun sewu Pak Juari. Swantenipun sae lho Pak Juari ini. Nggih ngeten iki sing diarani budaya selaras kalian nata Wirapradangga nggih ngeten. Napa? Ndokku yo sakit. Lah wong aku ya sik arepe matur karo Pak Juari kok iso. Asem mak. Madhep ngarep no, nyapa madhep buri. Kah. Madhep ngarep. Kak. Nek ngarep lak roh, nek arep tak inggati roh, ngarep. Oke. Disabang. Nah. Yo. Oh, ah. Yet. Lah kowe iki yo apa? Dadak mbok kecup barang iki lho. Barengnya mangakmu hasrat ya. Kotlok. Tadi iso Ngapunten Pak Juari nggih. Ngapunten. Gojek Pak Juari. Tadi iki Pak Juari. Ngapunten Pak Juari, ngoten niku polahe dagelan-dagelan ngoten niku. Mbok yo nglenggahke Pak Hari. Wong Pak Hari iso lenggah dhewe tak lenggah nyapa ya. Ayo. Tegese menghormati Pak Hari ngono lho. Lagi ngoten lho. Lagi ngriki Pak. Monggo Pak Jumadi ngriki. Pak Juari, Anu Pak Jumari. Pak Jumadi kaya bakal kaset Kediri. Jumadi kaset. Mati kaset, wayang kulit. Pacitan, apa? Pacitan. Alah. Apa nek Janaka karo Cakil kok dansa lho. Lagune dangdut kok. Jaman saiki aja sok seneng gegeran. Nah, Janaka karo Cakil iki biyen gegeran tapi ini dipersatukan karena berbhinneka tunggal ika. Nah, menanamkan persatuan dan kesatuan untuk menjaga NKRI. Nah,
Janaka karo Cakil nyawiji akhirnya ngedekne pabrik helm Cakil. Oh iya bener, Pak. Kok nek Cakil mati sing gawe helm Cakil sapa? Oh, helm Cakil ning ngene tukune Pak Jumat di kaset. Ten monggo, Pak. Panas udan. Panas udan aling-aling caping gunung. Neng Kediri tuku ketan Pak Juwari, suarane enak tenan. Iya ngono. Ela Oh ya tadi. Bone dipangan ular. Ela elo Wong bodho aja ngaku pinter. Ela elo sawone dipangan ular. Ya. Ela elo Sing api tuku sawung pitik lurik tuk ngendhok pira. pitik lurik ning ngendhok siji. Bojomu purik sebab kenekan apa? Bojoku purik mergo aku ra gelem ngaji. Alah pitik lurik tuk ngendhok pira. Pitik lurik ning ngendhok loro. Bojomu purik tuk sebabe apa? Bojoku purik mergo aku dadi bodho. Pitik lurik tuk ngendhok pira. Pitik lurik ning ngendhok 50. Bojomu purik tuk sebabe apa? Bojoku purik mergo aku wis raraket. Alah pitik lurik tuk ngendhok pira. Pitik lurik ning ngendhok selawe. Bojomu purik tuk sebabe apa? Mau bojoku purik mergo aku ra cinta dheke. Alah pitik lurik ngendhok pira. Pitik lurik ning ngendhok 1 juta. Bojomu purik sebab kenekan apa? Bojoku purik mergo aku wis ra cinta. Alah pitik lurik alah ngendhok pira. Pitik lurik ning ngendhok 1 juta selawe. Bojomu purik tuk sebabe apa? Bojoku purik mergo pitik double silite. Lah kok dobel silite? Lah lek pitik ngendhok 1 juta selawe pun bledek kok ndi ya. Ya ora tekan ya. Iki lek sing marahi ora jenengan ora ngene dadi ngene lho Pak. Lah tak gawe lae lho brang yo nyapa. Pak Juwari. Niki dagelan sanggit, Pak. Jenengan gawe lae lho bablas kok kene. Aja aku yo. Weh, Mbok seneni mangsa. kuwi familine Pak Tomo kok iso diseneni lho. Aku nek nganti Mas Krisna syukuran teng Surabaya sampean ra ditimbali. Ora Piye? Mas. Mas Krisna iki arepe kagungan kersa syukuran Ning dalem Sidoarjo. Dalem Sidoarjo. Terus nanti ora dijakrono piye sampean? Nyusul. Lah nusul ora ditanggap kok nusul ki lho. Sing bayar sapa wong Nah. ditanggap kok? Loh, yo sumbangan penonton 2.000 wulan. Manisane monggo Pak Juwari. Niki lho Pak, kersanipun sekeca Pak. Pak Juwari ngriki Pak. Nadyan wadon sarwe Puspa warna ditresnani ra rumangsa.
Tepuk tangan untuk Bapak Juari. Kanca-kanca. Terima kasih partisipasinya Cih, Pak Juari. Langsung. Nggih. Dek zaman perjuangan. Dek zaman perjuangan. Anak lanang yen tak openi ning saiki ana Sembah nuwun dumateng Bapak Juari yang sampun
Kepareng dana swanten nglegani penggalihipun nggih Yang Tama. Nah menika ugi wonten awala Mas Glitik. Dipun Mas. Nggih. Cobi mbok kula rencangi to Den. Nggih, monggo. Ya Mas. Iki mesti kokoran lagu nyapa. Lah oh ya jenenge aku lak wis ngancani Pak Juari. Genti sampeyan. Aku ki Kesanipun tubinantu Gus. Nggih. aku ki saya tuwek ki mripatku saya blawur aku ki. Aku Aku ki nek gawane wong ki ya ngono kuwi. lek kok cedekan ngene iki ra ketok aku ki. Ya terus Lek kok kadang ngene kita ya blas ya. nyuweni wektu kowe iki. Pancen ya ben dawa nang bar. Saking Pak Slamet Riyadi nggih. Oh iya. Ketua PWRI Kabupaten Madiun, anggota DPRD Kabupaten Madiun mengucapkan selamat ulang tahun yang ke-80. Semoga panjang umur, sehat, berkah barokah. Sembah nuwun Bapak Slamet Riyadi. Konjuk dumateng Ki Cahya Kuntadi menika wonten tali asih 800.000. Saking kula Bapak Slamet Riyadi saking anggota DPRD. Bener wong ki mau nang jero ketok kandel kok Mas Glitik kok. Nggih. Lho kok wir kok Niki ampun. dibuka sing buka sampean to ki mau? Lho, mungkin panjenengan ngoten kok. Mas sing nyekel sapa ki mau? Lho, mboten ki ngriku njan pundhut riyen ta? Ora eneng ning kene sik utuh sik kandel mata ulungne sampean ora. Nggih. Ini Ku gek kleru tulisane. lah wong ya tumiba wonten pangkone Mas Cahya lho. Ayo no. Tumiba tapi iki useme rendeng kok ketetesan blobor apa roh. Tulisane. Niki lho panjenengan waos to Gus. Kuwi amanah lho nggih. Menun sewu niki saking Bapak Slamet Riyadi. Anggota DPRD. Ketua BPR nggih Kabupaten Madiun, anggota DPRD. Menika kejawi mengucapkan selamat kagem Mbah Tomo Ambal Warso ing kaping 8 dasa menika tali asih 800.000 kagem Ki Dalang sak rombongan. Mosok nyat ngapusi Nggih, matur nuwun. Pangapunten Gus, pangapunten. Iki amanah lho iki. Nggih. Ning nganti ana sing neka-neka wani ndelikke engko dipangan karo anak bojone dadi penyakit lho kuwi. Nyambut gawe iki pados berkah, pados slamet. Gen awet ki aja sok seneng. Kowe iki jak omong-omongan sok. Kok gek kleru tulisane. Kok kleru pripun wong jelas 800 ki to Gus. Nggih leres, nggih. Wong 800. Kowe lho golek apa kuwi lho. Lah kuwi duwe mbok gawa. Ayo ndang diwenehke. Mek 500 sih. Wong yo seratanipun lak leres menika. Nggih aja seneng anu to ngelongi nek jatahe kanca ora ngono kuwi ora pareng. Pak Dewan itu yang menjadi wakil rakyat yang selalu memprioritaskan hak aspirasi masyarakat. Ora mungkin ora kondo tenanan ki. 800 kok iso dadi 500 ki lho. Mbok picek to mek 500 tok. Kowe mandi omonganmu lho kowe. Ah wong dhuwit wis sing nggawa sampean kok. Tanamkan jiwa transparan, kejujuran. Kejujuran ki penting. Kowe dadi dagelane gelem ngapusi ndane dadi pejabat kowe. Ayo, 800. Mbok aku dagelan paling jujur sak kecamatan. Sing beto dhuwit wae sinten? Aku. Ha berarti sing tanggung jawab ya sampean. Mbok sumpah to 500. Ora, wis. 800 mau. Aja disudo 300 to senengane kaya ngono kuwi ora. Sampean ki lho. Mas. Jare uripmu ki hablum minallah hablum minanas. Lah ya bener. Kudune ya karo sing kuwasa ya taat karo masyarakat ya tetep taat. Lah ya kuwi. Nyo, 800. Kok 500 wae ngapusi kancamu. Aku ora apa-apa ora mbok wehi. Ning ki lho sing melek sewengi utuh ki lak ya dipikirke. Monggo peparing saka Pak Slamet lho kuwi. Ayo. Ora. Pak Slamet Riyadi piyayine bijak kok iso ora. Ayo. Pira kuwi? Pira? 500 sih. Tulisane 800. Mula aja celinti santanganmu ki. Aku arep mbok suwek ya rene apa-apane kok iso. Wong dhuwit wis mbok gawa. Pak Slamet. Niki timbang kula dikeroyok jan tambahi 300 to apa. Basa njaluk melas to ya. Tak paiti kowe ketoke duwe pawakan utawa duwe multi talent pengemisan kowe. Gak mati. Padumu ape kok ora ngemis to kowe. Oh ngono ya manut to iso. Ora manut piye kok diparinge. Wong kuwi dudu hake. Enggak Mas. Pira iki? 800. 500. 500. Tapi nggih ngeten lho Bos, saya itu menanamkan jiwa seniman yang saya yakin bahwasanya jenengan itu adalah dalang yang selalu
menanamkan kesejahteraan dalam hidup berkerawitan berkesenian. Budaya. Berkebudayaan. Nah, iya. berkerawitan. Berkerawitan. Aku malah kayak Terus dalang. Berarti senasib serumpun sepenanggungan. Rekoso siji ya rekoso rekoso kabeh. Berarti ditumrot ora bedak-bedakne di dalang, di pengrawit, di sinden, di sound system. iya. Adil, maksudnya adil. Iya loh. Keadilan itu tidak harus di kepemerintahan aja, tapi di pagelaran juga harus ada keadilan. Ki kudu rata. Dadi adil ki ngene iki. Sinden ya satis. Sinden. Ora beda, Mas Cahyo ki ora beda. Ora nyawang nominalnya, tapi Ora kebersamaannya. nyawang posisine dan Nggih. profesinya. Iya, kebersamaannya. Tukang son Nah, ki penting. roto. Sithik ning rata. Mana Mas son. Ngono. Lah iki, Sampean. lho. Lah sampean di Oh iya, aku di kiri. Lah ngono. Lho, lah sampean tok. Lah ndi ki Dalang wis kasamu? sinden wis yoga wis. Ngambil satu saya. Nah, Ya. nah ngene adil aku wis lho. Lah aku ndi aku? Lah, piye to sampean iki jane? Lah sing adil. Iki to. jenenge adil, harus adil. Lah, iya. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Ngono. Lah sampean? Lho ya aku di. Anu ngeten Pak, timbang 300 100 mau Pak, 100 tok. Malah dermis ngisin-ngisini. Balik rono neh iki lho kok iso. Ambene. Nggih, pundutanipun nderek panjenengan. Ugi menika saking wayahipun Mbah Kung Sutomo. Siap. Nggih. Mas Kervin CS. Nggih. Kevin. Lagu Podang Kuning matur suwun saking Eyang Sutomo. Nggih. Ugi menika saking Ketua Paguyuban Purna Bakti Guru Kecamatan Geger, Bapak Suhadi, katur dumateng Eyang Kung Tomo, selamat ulang tahun yang ke-80. Semoga sehat selalu dan panjang umur, banyak rezekinya, barokah. Nyuwun gending klangenanipun Mbah Kung gubuk asmara Podang Kuning ingkang jumeneng Ratu Podang Kuning Mbak Umi Hafifah. Nggih, menika Mbak Umi Hafifah menika Ratu Podang Kuning. Pas nek bocahe sakmene iki dadi manuk manuk Ratu podang. Podang Kuning nyelerek ngodok kiwa menika Ratu Kenari. Oh iya, Mbak Lina. Nggih. Kok manuk nglarani? Nggih, Ratu Kenari. Iya, Kenari. Mbak menika Birgita menika Ratu Cak Ijo. Oh, menika ratu. Ratu Murai Batu. Menika Ratu Perci. Terakhir Menika Jalak Uren. Jalak Uren yang gerbar mangan nelek ngoten. kowe iki sing mbok goleki ya pas kono kok iso. Menika ratunipun Turwok. Ya Nduk Umi Hafifah jumenenga iki sampeyan sing dikersakne karo Mbah Kakung klangenane Mbah Tomo. Iya, jumenenga mi. Ya apa ngono. Gejer karo Mas Kluduk kono. Kene mi. Gejer karo aku ya mi. Nggih, Pak. Pak Gundulmu. Nah piye? Om. Lah jenengan wis sepuh. Ya kowe iki nglenggono to. Sepuh ki disesep minangka iso apuh. Dadi celuk Pak ki kon bupak, celuk Mbah ki kon tambah. Ya aja maido bocah sakmene wong ya kacek umur ya adoh kok iso. Mbok kon ngenom-ngenomke. Mbok nyadar diri, mawas diri ngono lho. Ya. Ngono. Kowe iki kowe kene tak omongke ratune Jalak Uren malah. Lah, menika sampean lapor kula neleh. Geles tuwekno dalok. Bawa nggih, Gus. Nggih, dijangkepi pangenanipun Mbah Kung menika. Loh, iki enek cah iki. Lambe kaya melu minta to. Malah. Kuwi penak kono sepi ngetan. Ngetan iso sih tak cegat ning tengah dalan. Sampeyan yo yo. Nadian wujud temong peksi Pelawak yo aja lunggah-lungguh ae ndak dirasani wong. Dikira nom kena penyakit. Ngadeg. Sregep. Nah, ngono lho. Wong Mbah Haji Anom Surata wis nate ngendikan Lejo TikTok dadi pelawak itu yang aktif nyambut gawimu nek ning limbukan tok. Kok lungguh? Sing lungguh ki ben dalange, yogane sindene. Etika attitude-nya itu ada. Penting etika penting, menghargai menghormati karo sing mirsani. Nggih,
Sing bawa Jawa ini, kamu yang mentransit bahasa nasional, ben menyeluruh orang tuh paham. Ngoko ya, ngoko Jo. Nggih. Ngoko ya. Ya ngoko ya Indonesia kenek kok iso. Ngoko. Arepe piye, Nduk? Nadyan wujude mung peksi. Balen ngarep. Bawane, Nduk. Nadyan wujud Dagelan kocluk kowe. temong peksi. Ngoko kenek. Ben mudeng. Senajan mung manuk. Wujude iku lho. Lah iya, senajan wujude mung manuk. Oh iya. Iki nggih mempertegas, Wujude memperjelas. nek ngoko apa? Bentuke. Nah, ngono. Manuk. Wong. Urung. Dan ono sik to. Akewite lining branta. Ya, Duk. Gawe seneng ati. Halus manis nengsa Halus manis. Senajan mung blulus. Kok mlulus ya apa? Halus sing blulus. Masa basa ngoko alus mblunus ya. Ning ngangeni. Wah ya ape. Ape. Kangen nih. Apaan nih? Manukmu. Kok penonton kok manuk sapa? Ingon-ingon. Wasawenggan kung lelana. Manuk ini bersanggon-gon. Loh, wis suwe nggonku. Mengembarakan ya, mengembara iki bersanggon-gon. Oh, nglelana, mengembara. Bener Mengembara. bener bener. Golek isi podang jenah. Goleki kancane ya kuwi podang kuning. Wah. Mudeng lho. Kuping. Jenare apa jenar? Jenare apa? Cedak gendul. Kuwi lak jenang kok iso. Jenar ki saka tembung Apa? Ayo apa ayo. Ayo. Dapur wilaruh. lho wong aku ki Apa? maratuaku dalang ora mudeng. Dalang lak karo tamu kuwi pekok. Aku ki ora tau kok terus mbok wae peluang. Lah ya apa? Jenare apa? Jenar ki Apa? ngene, Apa? Je karo nar. Lambemu. Kuning ora. Nah, Wis diomongi warna, jenar ki warnane kuning. Waduh, itu warna kuning. Lah wis tak tambahi ben apik lho. Malah ketok Mantune warna, dalang mangsane. Gek nyap to. Tuk, lah hitung-hitung cara kawi. nggih. Eko ya. Setunggal, Nah, dwi, Wi, kalih, tri, 3, catur, sekawan. ponco, Ponco menika 5. sak, Sat menika gelek banyune. 6. sati 6. Enam. Jajak. Guys, setunggal kalih 3. Ora. Iki apa iki? Hitung. Irung. Hidung. Hidung. Iki basa Indonesia. Ya. Basa Jawane Sejane apa? dumung. Lambe basa Indonesiane. Ya mulut. Nek ngisor lambe Janggut. salah. Kuwi berarti nek musinau Jawa kurang. Lah apa? Nek basa Indonesiane irung apa? Hidung. Nah, nek lambe Mulut. ngisor mulut Apa kuwi? ngopo? Janggut. Salah. Apa? Ngisor mulut ki bakdo mulut, rejek, ruah, sapar. Nah, terakhir besar. Mudeng kok. nek Lah kok tamu. tiba tak cekel kok podang kuning. Iso teteke mak emek lho. Bocah iki kangene ya ngono kuwi. Malah enak iki lho cekelane timbang bojomu. Iso pas ngono lho. Grinjel-grinjel iso pas. Iya Ndek ya. Nggih, Pak. Pak Nek. Iba bunga enga. Lungguh, Nek.
Sing nom ngadeg kok sing tuwek. Sing lingguh ki sapa? Lah kuwi wis lungguh kok. Iki lho karpet iki teles tak resiki. Benagari. Teles kok resiki. Teles iki dilapi. Tak lapi benagari. Tiku nyanding bisa dadi tamba Muga-muga manuke iso dadi tombo. Manuke sapa? Manuke dalange. Manuk dalange piye? Oh, dawa. Oh, panjen kae anu cungkok kok, cungkok. Sebelum balok blekok. Cungkok. Maluke. Kuwi naga kuwi. Nah. Linggo. Dagelan kok linggo ya. Masa ya ora entuk ngelak to, Bos. Iki mung limbukan tok. Totalitas itu penting. Terus ini kepotong 5 menit kuwi linggo, iki perkara mau bayari wong nganggur kuwi. Lho, Aduh bijaksana. dawe yang tomo ki wong urip lak mung mampir ngelak. Lah iya nek ngelak kudu Ngombe. Nah, ngono lak ya pas to. Dijiwit krasa lara. Aja jit liyane. Nah, Jeng Basuki Mawa biya. menungso Menungso sakean dosa wong Jawa kudu njawani, wong Jawa aja jahat, wong Jawa aja jahil. mergo ning urip ning alam donya mung mampir. Mampir ngombe. Lah iya, lak ya jelas to. Nah, ajining raga saka Saka busana, busana. ajining awak, Saka tumindak, ajining diri. saka lati. Nah, wong ngombe mung mampir. Mampir ngelak. Wong ngombe mau mampir urip. Walah. Wis ngileran Lah iki pekok. modele saiki kobongan kabeh doan Pancen tak gawe ngene. Ora kayak ngono kuwi ya pekok ya. Yo diaturake mobil khusus dumateng Mbah Tomo, ugi dumateng Bapak Hariwuryanto. Mugi-mugi Madiun bersama Bapak Hariwur kaya podang kuning. Podang adalah burung yang bisa terbang. Kuning adalah emas. Amin. Semoga bersama Pak Hariwur Madiun terbang tinggi ke zaman keemasan. Amin. Yuk. Monggo tetes, yuk kendangnya Mas.
tembange podang kuning delalah sing nembang ya kaya podang kuning tenan Mas Klitik iki. Leres Gus, leres. Nyambut gawe gur limbukan tok ngrokak-ngrokok nyapa lho lah. Ayo kerja kene lho, tik. Jane kula niku ngerokok niki mung hanya 1 malam ini, Bos. Pripun to panjenengan Mas Krisna itu juga lenggahnya juga wonten Sidoarjo nggih termasuk berhubungan dengan rokok lho Gus. Nggih, rumiyin wonten sampurna. Leres. Tapi kula niku ngerokok niku, kula niku hampir beberapa tahun itu ndak ngerokok, Bos. Ngoten nggih. Iya, ya lagi bengi iki aku ngerokok mergo pengen ngerokok aku. Oh ya sok kala ngerokok. Jane ora ngerokok ya? Enggak. Lah ngopo kok terus malah menghilangkan tidak merokok itu kenapa? Ya karena dihitung secara matematika. Dihitung secara matematika, rokok itu secara ekonomi itu kadang-kadang awake dhewe iki ngerokok sedina pirang pak ngono, yen umpama dicelengi awake iso nukokne apa-apa dienggo keluargane awake. Oh, maksudnya bisa dialokasikan liya. Iya. Umpama rokokmu apa, umpama sing regane sak pak regane ya nggonku meh 40. Meh 40. 40.000. Iki sedina. Nggih. Sedina 40.000. Nggih. Lek sak wulan kan paling tidak meh 1.200.000. Betul. Umpama mbok celengi setahun kuwi jumlahe kan meh 12 juta meh Ya wis meh 15. 14.200.000. Nggih. Ya ora? Nggih. 14.200.000 lek mbok kok sepeda motor kuwi oleh anyar. Umpama kowe ngempet rokok setahun, kowe iso nukokne rokok dulurmu kuwi selama 1 tahun. Oh, dadi malah anu ya? Iya, malah selamat ya? Selamat. Dadi yen ora ngerokok setahun Iso nggih nukokne tuku sepeda motor dulur-dulure. Nggih nang mboten? Nggih. Oh, dadi nek ora ngerokok malah iso tuku motor ya? Iso tuku rokok. Iya. Bojoku nyawet telepon diakrek. Bojone sapa? Bojo kula. Iya ra? Nggih. Iya ra? Nggih. Lek ora ngerokok setahun kuwi iso nukokne rokok. Iso nukokne sepeda motor. Niki lho, Mas. Kuwi lek setahun. Lah lek umpama 3 tahun kuwi iso tuku mobil. Masya Allah. Berarti malah nek orang rokok iso meminit Iya. perekonomian lebih bagus ya? Betul. Berarti sampean biyen gak ngerokok pancen duwe target ngono. Lho ora. Aku meh 6 tahun iki gak ngerokok, Pak. Lho berarti lah Berarti ya wis duwe mobil barang sampean. Ya mboten lho. motor paling ora. Ora duwe. Lah orang ngerokok iki. Oh, tuku rokok ora iso, tuku motor iki kucul bisa duwe. Loh, maksudnya ngene lho, bojomu telepon. Kerja iki lho aku nyaplak tapuk iki ning omah. Ya aja kereng-kereng karo bojo wong ya melu ndongakne ning omah kaya. Bojo ki sing romantis. Tenono sik ya Dik, engko tak susul. Wis ta tenang ae. Tak kancani. Muah. Ngono lak penak. Bojoku lho goblok. Aku nyontoni sampean iki lho. Sik kerja. Galak. Solali aku jam 3 koma. Terus Ngarep lawang ya. Nyapa? Ya. Kuncine kayak ngisor keset. kok cae-cae rasake. Kowe iki Anakku lho, Pak. Nggih. Anakku saya itu cinta terhadap anak saya. Lah mula anakmu aja cekli HP. Ya kadang-kadang tuh gini, Ki anak wedok ke rambutnya keriting ya toh? Ya, anak wedok. Oh iya. Mulane kadang-kadang tuh saya menghibur terhadap orang tua. Nggih. Di zaman digitalisasi ini kadang-kadang kita itu harus sebagai orang tua itu harus bisa mengawasi anak yang nyekel HP. Menyaring. Betul. Dan saya itu selalu memberi contoh, Pak. Tangi turu ki yen iso aja sampai anak ki golek HP. Seperti saya. Bener Mas kuwi. Kula niku tangi wong-wong saya yakin kabeh ki tangi turu sing digolek mesti HP. Iya, aku yang ngono. Jangan ngoten toh? Heeh. Lah itu tindakan yang kurang benar. Oh, Sampean. membiasakan sesuatu yang nggih, tidak baik. Membiasakan memberi contoh sesuatu yang tidak baik. Saya itu kalau bangun tidur itu yang saya cari anak, Pak. Ora HP ya? Mboten HP. Berarti Sebab- cinta keluarga. Ora kuwi, mergo HP ku digawe anakku. Kuwi padha karo orang rokok kuwi mau. Tak HP culek ku- mripatmu engko Aku gak sitok tak nggo sili-silian kok. Kok iso? Iki ngebel iki maksudnya iki HP-ne ora mbokku. Gak aku wis aman. Ya nggih, wonten nawala ingkang tumiba wonten panggung Langsung panjenengan. dipaos mawon jenengan. Saking Toyota Agya merah. Oh, alah himbauan to iki. Oh, nyuwun pangapunten. Menika ingkang kagungan mobil Agya merah Nopol 1324 AE diminta untuk menggeser mobilnya. Plat apa iki? Plat AE 1324 Plat merah kok, plate kok. iki lho, plate iki AE 1324 CK. Plat merah lho iki. Toyota Agya merah warnane lho. Lah iya plat merah kuwi tekku kuwi. Kok plat merah? Plat merah. Lah apa? wis seniman kok sak platno merah iki lho. Lho, pegawe ya, Pak?
Lho, pegawe apa? Bojo cek montore bojo kula niku. Oh, mantane bojomu. Mobil bojoku tak gawe mobilku mogok ngono. Lho, lah kok iso bojomu kerja ning ndi? Pegawai Pemda. Oh, pemerintah daerah. PNS berarti. Pemda pemain dangdut. Jangkrik. Pasien plate dipilok dhewe. Matane. Mohon perhatiannya. Sekali lagi. Sebelum menika dipun pungkasi adicara limbuhan yang punya plat merah anu agia merah AE 1324 mohon untuk menggeserkan sing abang ki warna cete mobil. Nggih, agia merah maksudnya warnanya merah. Nggih. Nika wonten mobil ingkang badhe medal. Oh nggih. Ya, oke, siap. Sekali para panitia. Nggih. Nggih. Ingkang wigati monggo derek panjenengan menapa ingkang dipun pinangkani. Ya ora awake dhewe gawe Loh, sambut lah, pasrahne aku piye ora ngono Loh, kuwi. wis to, santai. Anu, Kowe arep muni tawon nenek entupe ngono ta? Boten, seminggu kas ketemu neh lho ya. Neng. Surabaya lho. Karo kowe to. Lah, ITS Sing tak jake kitok iki. Loh, ITS aku ki alumni kono lho, Bos. Mahasiswa kono. ITS bakul cilot ngarepe. Aku seneng kok bocah iki to mene tokno ya, Gus sewengi lak kuat kuwi. Kuwi bocah iki nek kadung mut yo ngene iki. Aku mutan bocah iki ngono. Nek melu Gubuk. Iki ganti Winong Nawangsih karo Mbak Birgita Ayu. Nggih. Dalam lagunya Gubuk Asmara. Pas iki. Ayo. kene Dagelane loro, sindane loro. Nah, nggih. Winong karo Mas Ya. Klitik, Nggih. Mbak Birgita karo Mas Gelutuk. Nggih, siap. Anu nyun berkah Pak Harimur nggih, pokoke nyun pangapunten lho Pak Harimur, Pak. Sehat selalu kagem panjenengan nggih. Kula niku hanya sebagai seniman saya itu hanya bisa berdoa mereka utang budi kula niku setiap kali ditimbali Pak Harimur. Wah, padha kali Lah kula. nggih, wong balas budine mung isone ndongakne to, Bos. Bener, Mas, bener. Bales apa nyatane aku yo ora ndek apa-apa. Nggih. Nggih to, isone Doa itu akan lebih awet. Muga-muga doa ini moga-moga dijabe dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Panjang kahipun. Ngoten kok, ya. Amin ya rabbal alamin nggih. Nasib awake dhewe ya gumantung Pak Hariwur Lho ngene. nggih lho, Bos. Nggih. Wah, dhewe niki mek Dik. malu sing nanggap ae dhewe niki. Kene Dik coba Dik ayo. Ya. Ayo, wis. Dik Winong sama Mas Lutuk. Nyapa to? Tak kalau bil kita guys. Sangar aku. Dik Bir sama Iya. Om Klitik. Dik Winong Dik, sama Mas Dik. Piye Lutuk. to, Pak? Bir. Gimana Pak ini, Pak? Anu bir sama sana, saya tak sama anggur merah. Bir. Kuwi Birgita ora bir ya. Oh. Bar. Coba Dik Winong sama Mas Gimana? Lutuk. Oh iya. Dioper. Ya. Oke. Assalamualaikum Om Salim. Sik, HP ku tak pataran. Kenapa? Muni neng kok. Aku telepon nang ora. Salim dulu lah. Iya. Ya. Salim ya Om, sehat ya Om. Ya sehat, Dok. Aku lagi ketemu sampean iki bangga sehat, Dok. Sehat jasmani, sehat rohani. Ati iki wis seneng mergo ketemu karo wong ayu, raga ya semangat mergo ya ketemu karo Mas Ayukun tadi. Ngoten. Iya. Tapi saran saya kalau ngobrol tuh ditatap matanya ya, jangan nyelonong-nyelonong gitu, salting dah sampean. Aku itu kalau natap kamu itu maaf ya, mata itu kuat, tapi lainnya itu kayak hati kuat. Jangan bertanya tentang apa-apa. Nah. Satu kata untuk sampean, saya selalu siap untuk mendampingi. Terima kasih ya Mas Tapi Klidi. hanya malam ini. Lah, kenapa kok malam besok enggak? Lo kena perpal. Ora, ngene iki kan iki lagune calone lagu Gubuk Asmara. Itu kaya samamu settinge ning gubuk ngono. Oh, ki ning Birgita. gubuk. Nggih, Nah, nggih, mengko nggih. Mas Kluthuk ki ning pantai. Ayo. Ayo iki ning anu gubuk sik gubuk. Oh ya pas, neneng pantai pas. Wong dhek ya wis siap katok renang barang iki lah ya. Di roman iki. Ayo. Iki ning gubuk. Mas Klidik, Kepiye diajen? di gubuk ini aku merasa nyaman Mas Klidik Senajan karena to. bersamamu. Gubuk iki mung saka gedhek. Gedhek kuwi gedhe, dek kuwi sok kala awake dhewe sesandingan, dek-dekan. Iya Mas Mula Klidik. tresnamu lan tresnaku tetep tak jaga sakjroning atiku ya Diaji. Nggih Mas Klidik. Dadi iki settinge ning gubuk ya. Oh. Linggone Nggih. gubuk. Nggih. Lah ki ning pantai.
Kowe ora nek kursine ya, Nong? Enggak ada. Ngadeg terus lak kesel to? Iya. Ayo dadi kursi, ayo. Kluthuk dadi kursi. Kursi pantai. Iya no, ning pantai mesake sing wedok kesel ngadeg terus ora. Ya. Iki Kursi pantai. Kok kaya ngono? Kursi pantai yo ngono kuwi lho, Bos. Ning aja mlumah. kursi pantai ya murah. Murep ki lek ngene iki lincak goblok. Kursi pantai piye? Oh. Lah ning ngono nglingguhi piye terusan ora? Dek Winong, aja mbok amati senajan to iki kursi pantai. Iya. Kowe yen samongso-mongso pakune motor tutuken. Wis tak jamin senep wetengku. Ada pakunya ya kursinya? Tidak ada. Oh, enggak ada. Sayang. Awake dhewe iki bengi iki pacarane kebon. Di pantai ini settingnya pantai etok-etoke. Kebon iki lho. Iya. Aja tek-tek tapuk iki. Pak kok galak banget sih Pak, saya tuh nggak bisa digalain loh Pak, saya tuh orangnya lemah lembut. Tuk, aja galak-galak karo wedok lho ora. Wong itu lek digalakin runyam, Pak. Lah digalaki ngono dadi mesake bocah ngono sing Ben romantis. ini pembelajaran. Untuk apa? Wong lanang ben bebas. Terus nek bebas terus piye? Loh, bebas kan yo. Loh, saiki wong lanang ki yo butuh jagoan karo kanca. Nganti dhewe di karo bojo, pamit. Nduk aku tak ngopi sik. Nang ndi ngopi? Klunuh. Ya bener. Ya bener, Pak? Bener. Padahal wong lanang mek ngopi. Kasih pengajaran dan pengetahuan. Ya, Nek nganti enek wong wedok wani karo wong lanang gedene wani apa ngrusak HP-ne si lanang kuwi kleru banget. Kleru, Pak. Kleru. Aku imbiyen yo iki terus terang, Pak. Nun sewu. Saya itu lek ngomong geger karo bojo, dalam hidup berumah tangga itu 1 tahun geger, Pak. Karena kaget hidup berumah tangga itu seperti itu. Iya. Kula niku mbiyen nesu, kula ora tau nangani bojo kula mergo kula eling secara fisik itu ada undang-undangnya. Betul. Kula mesti barang sing kula jur, Pak. Kipas angin, HP, TV. Ape. Kula mesti kula bantingi, Pak. Terus saiki Loh, saya sih agar bareng nesu bojo kula mesti luluh. Akhirnya kaget. Waduh, TV iki fatal iki. kadung 750 jelemput ta. Akhirnya kula tau nesu arep ngatong. Wah, 250 iki ya. Oh, arep mbok banting kipas angin. Pasang waduh 250 ya aku. Saiki ora ya? Saya enggak, saya Tak periuk derajat. tak banting akhirnya mertuaku. Weh ya iblis kok kowe iki. Kula tuh mbok banting. Jangan di Fotone. Kaya Mas Kritik ini iki lho Mas, so sweet ini iki contonan, ora tau galak ya Mas. tresnaku kaya ndine gamelan demung lan kendang. Weh. Kok sakit ngoten Mas? Ya pengen ku iso ngambung tur ya iso nyayang. Sampean kaya apa Mas? Kayak suling. Apa itu? Awakmu tak susul ning panggah eling cah. Tresnaku kaya slentem, Dik. Apa? Kowe dadi wong wedok aja sok slinco ing tembung. Tetep gemati karo piyai kakung ya, Nggih Dik. Kang Mas. Tresnaku kaya rebab Apa? sing tak arep-arep mung abab. Dadi kom. Lho kok ngene apa ngendok iki? Dirayu lah kok ngene. Lah kowe iki action kok. Lah ya ta, mesti nelek ta kowe. Sing dadi jalak mrene kono lho. Kono kok ora. Kowe bawa Suaramu aja nganti kalah karo Iya Mas, Mbak Yu jangan sitok nanti ya. ya Mas. Ya, Dik. Iya to Pak? Asmara Ndana. Anu apa kuwi gubuk asmara? Pocong. Bojong. Weh, ki ngawut bergitayan. yang guyu ya. Ingkar nyingku. Oh iki, sembah nuwun Pak, sembah nuwun Pak. Sembah nuwun Pak. Aku mau ngelap air mata, bukan itu kamu tuh sok tahu toh. Kuwi tisune kancane Modus bojoku sih, kuwi. modus. Nyapa to jan. Aku ngomong. Aja film nanti kayak nih Gah, mbok lewek nih mburi. Ora. Nyerbet iki jarik kok teles iki lho. Rada rene, Dik. Wiwitane Air mata lu. ingkar nyingku. Dik, Dalam Kang Mas. kamu suka pakai gelang ya? Iya Mas. Sik kuwi lho, bar nggih ngelapi kok Itu tisune dilebokne ning iya jero itu kambi ditaruh apa mana kuwi? itu? Ya nggo kenang-kenangan. Gur tisu ada. Kowe iki aja gur kenang-kenangan. Dek iki wedake sinden mbok gowo ketut tenan kok iso.
nggih kenang-kenangan. Contone nadimu to. Wah, Aku ki duwe mas kaya sampean ki kaya ndene tak jaga asmamu ben aku ki iso ketut karo asmamu. Apa kuwi ora kwalik, Di? Sing jaga ki pun kakak. Dapur 6. Dapur anem. Mangsane iki lho. Nek di bocah e. Ya banyak. Oh ya ketok gede digograh lho di. ya Bir, nah Bir. Lingsem yen Sampai kalah ya. Sampai kalah. Kamu TikTok komennya kok gambar aja. Yen ndak sawang pancen pantesmu nggon konde kuwi diselipi kembang melati. Kok sakit pantes. Kembang melati kuwi nggambarake arum. Arum ambune njur nyenengke nggon panciumanku. Nek mawar pripun Kang Mas? Baju Mas. Ya aku ketoprakin delampok iki. Saiki tak kolaborasi panciumanku. Kuwi dadi kucing. Lho tegese ngambuhi seneng. Mausan. Ya Dek ya. Sesuk Mas. iki tetep nggih kembang melati wae. Nggih. Kembang melati aja sampai sampean dadi seniman sing tiru-tiru ya Cahayu. Iki kembang melati digawe kono, iki kembang melati ndang dicepot, sesuk diganti karo kembang turi karo sambal pecel. Terus Ben deletek tak dilati cengelmu. Lah ngono. ayo nang ngerti kowe nang. Ayo. Nang. Sing sae ya Cahayu ya. Lambi mbok gilap. Lelampahan kang Lambi sok gilap kowe. Uri. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Pak, aku nggak bisa kalau diliatin gini, Pak. Apa? Nggak bisa aku, soalnya piye ya rodok gila sithik ngono lho, Pak. Soalnya terlalu dekat. Wis to santai wae. Santai aja mbok kuwi arep iki to Le. Telepone ati aja. Ngono lho Le, wis arep ning ndi. Kata-kata mbok aja gila. Jijik ngono lho. Gila ki dalam arti dia itu gi itu adalah giat. Lo itu loyal. Jadi kami tuh mempunyai giat loyal yang tinggi ngono lho. Ya. Nah, Jangan deket-deket ya, babnya agak mambu. nah. Aja meneh kok kowe aku dhewe ra betah. Lo abab itu adalah A itu amanah. Bab itu basi. Piye kuwi? Amanahmu itu Basi. jangan sampai basi itu loh. Daluwarsa. Nah, ngono dadi kudu amanah terus. Bengi harus aku koclok. Tak golekne. Ayo nang ditene nang. Dimpet sik nang, dimpet aja disawang karo meremai. Ayo. Dari jauh, dari jauh. Lelampan kang Toan. Awuri. Uri. Timbang gila. Timbang sampean gila wis ngene wae. Brongsong kaya tewel ae. Ayo. Tamongi. Tamongi. Nyapa? Ditengal aku ya. Pripun? Rong dino. Nyapa? Dasku matang. Ini bekas apa ya? Iki gorengan iki. Lah ya padha karo ngangge ora ngaring kok ya. Takon ngesok lho kuwi kok. Maksane iki kok iso. Lagi temen lagi dagelan ndase ambune haji lagi ya. Ya. Pak Juari. Terakhir nang. Tresno tulus nadyan nengku bab asmara. Oke. Siap. Monggo dipun aturaken gubuk asmara engko dikolaborasi karo jaranan. Wah iya. Monggo to, dados.
Dalem. Mbok nggih klungsa-klungsu nderek wudu. Siap. Menawi renan penggalih beliaunya kersa tindak mbok nggih dijak jagongan riki. Bapak Hariwur. Nggih. Wah, nggih menawi tasik jenak pinarak Sebab nggih. menapa mboten kok wal saking anggenipun lenggah sak menika nanging beliaunya itu cinta kepada budaya. Wah, nggih. Tur nggih mayungi para seniman. Wah, niku saestu lek niku. Nggih. Mula mbok pilih pedal saking panjenengan wonten. Monggo dumateng pepundhen kula ingkang winantung pakurmatan Bapak Hariwur Yanto supados saged ngedem-dem dumateng swasana, mayungi dumateng masyarakat lan ugi ngayomi dumateng sedaya para seniman. Mboten kitang seklimah kalih klimah, monggo paring dawuh minggah wonten pepanggungan mriki. Tepuk tangan kagem Bapak Hariwur Yanto para lenggah. Monggo Pak kadherekaken serempek kemawon nggih Gus. Nggih, monggo. Duduk. Monggo Bapak Hariwur. Sugeng dalu Pak Sugeng dalu. Kalau wau karemenan panjenengan caping gunung sampun katut. Sampun nderek wedal saking panjenengan kemawon. Nggih. Monggo sasana wanci kula aturaken Bapak. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki spesial khusus kagem Eyang Tomo. Selamat ambal warsa ingkang kaping 80 mugi-mugi kaparingan sehat, panjang yuswa, lan selalu berbahagia. Amin. Niki kersanipun adem, paringi pepeling ngoten niku. Nggih, Mbak. Monggo Lajeng nggih, Bapak. Nggih, sareng-sareng nggih. Wah, nggih, monggo. Monggo para waranggana mendampingi Bapak Hariwur pepeling mengingatkan kepada warga masyarakat Madiun tetap eling marang Purwodisina lan uga menjaga kerukunan untuk guyub rukunnya Kabupaten Madiun. Monggo, pepeling dados. Oh. La ilaha illallah. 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 Wis wajine bangsa dielingne. Wis wancine padha nindakake atan wis kumandang wayahe sembahyang ngatepi wajib dawuhe pangeran salat haji sakae agama limang wektu kudu tansah dijaga nganti istiqomah lan sing tumainah tulis sempurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat saya tinggal kamungkan maghrib lan isya dan
lebih wajib dawuhe pangeran salat haji cagahe agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwe sampurna yen berjamaah luhur lan asam salat saya tone tindak muga makelani sadakepen rayakane ditambah salat sunahe datang jana iku perintah agama kelingono ning donya mung sedherek saben tawakal pasrah sing kuwasa setiap bareng besok nyuwun tepuk tangan kagem Bapak Hari Wuryanto para kadang. Alhamdulillah. Nggih niki mboten nuwal saking pepeling atau pepenget. Nggih. Dados beliaunya itu ngersake gending pepeling menika mungguing warga masyarakat Madiun ayo padha dieling-eling bahwasanya tanggal 27 November akan ada pesta demokrasi. Madiun muga-muga beda pilihan orang ngusak bebrayan, beda penemu tetap menjalin bersatu dan beda pendapat muga-muga olan jalani pegat. Dan jadilah masyarakat Madiun lebih hebat. Lebih hebat nggih. Panas-panas mlaku ora gawa payung sandale diseret lamane bentuk Surabaya geger ngungsi nang Madiun Ciamis kanthi rumput tetep harmoni sandale diseret lamane bentuk Surabaya geger ngungsi nang Madiun Ciamis kanthi rumput tetep harmoni. tepuk tangan kagem Bapak Hariwur. Matur suwun, mugi-mugi sedaya masyarakat Kabupaten Midun sedaya sami harmoni sedaya. Amin. Berkatan matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun Pak sembah nuwun sembah. Jeh njeraken sugeng tindak sugeng kondur matur sembah nuwun. Sembah nuwun Bapak, sehat selalu. Nggih, nggih, nggih. Matur nuwun. Mboten kata lumpen menika ya dilenggahi karo seniman Madiun Mas Yogi Danan Priya Utama. Sing wingi kuwi putrane nembe mendapat juara 1 tingkat dalang bocah nasional. Matur mbah nuwun, matur ya menika nggih niki alhamdulillah barakallah nggih mbah nuwun mbah nuwun. Wong ya Mas Yogi menika saben dina WA kalih kula, Bos. Nggih. Saya itu termasuk tim kreatif dagelan menika ya Mas Bagong. Anu disingkat lek ya. Mboten. Mboten nggih. Mboten. Niku ra iso WA wong nyingkate ra mudeng kok iso nyingkat. HP-ne 3310. Dadi kalau niku ale Mas Bagong mesti napa sharing Mas banyolane apa didudoi iki lho banyolane iso. Oh nggih Mas aku iso. Niku termasuk tim kreatif kula. Nggih, mulane dijak dagelan pundi-pundi moh niku. Oh iya. Nggih, mula dadi tim kreatif mriki seneng. Oh nggih. Mboten. Apa-apa apal niku. Nggih, mula putrane dipun tatah kanthi sae neruske tongkat estafetipun Keng Rama. Kula ditatah ora remuk kabeh ora. Tegese dicor. Ditatah ki diprodo. Dicek dase dadi. Anu, awake dhewe durasi lho iki. Doa untuk Siap. Eyang Tomo. Yang Kakung mugi-mugi anggenipun lenggahi yuswa ingkang yuswa 80 tahun insyaallah tetep tatak tetek tanggon
Kula wentah keng putra, insyaallah derajat pangkat namung sampiran lan ampiran ingkang sae sageta ngangkat harkat martabat keluarga besar dari Eyang Kakung Sutomo sedayanipun. Tepuk tangan. Nggih, luar biasa. Mas Kluduk, ayo. Nggih, kula mung siji, Bos. Aja mung siji yo, aja tido-tido, aja tanggung-tanggung. Mboten, pokoke kula ndongane mugi-mugi Eyang sehat saged awet ngomong anak putu lan mugi-mugi saya yakin bahwasanya anak putu insyaallah iso njaga nama baik inggih menika keluarga besar Eyang Sutomo. Wong tua mesti nyenengke putrane. Ning anak kadang-kadang urung iso nyeneni wong tua tapi alhamdulillah sudah terbukti Mas ingkang Krisna. putra Mas Krisna iso nyeneni wong tua lan nyeneni keluarga lan nyeneni warga masyarakat sakniki. Alhamdulillah tepuk tangan untuk Eyang Kakung keluarga besar. Mugi-mugi sing nanggap selamat, sing delok selamat, dalange selamat, tukang selon selamat, sing yoga selamat, sing dene selamat, kabeh selamat pinangan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dalange Cahya Kuntadi udu selamat. Lagi muga-muga Mas Cahyo Kuntadi muga-muga sampeyan duwe yoga jenenge selamat. Mas Cahyo Dalam ingkang baku sae ingkang panjenengan aturaken nggih. tawon sakdume. Mriku Lakon kudu tutuk cerita lan lakune. Nggih. Klepon sak gulane, Nggih. lakon aja ninggalke adat lumakune. Nggih. Tuku dawet sak cendole. Menika Katoke ngapret ketok kondalan. nuwun, hatur nuwun. Makasih. Pangapunten. Sami-sami. Rerakit cakepane sing terbaru Ibu-ibu Waranggono. Makasih Mas Kluduk. Nggih. Bos sukses selalu. sampai ketemu tanggal 30 nggih Bos nggih.